wetone Setu Wage sawan pasani Setu Wage malah saya niku. Syukur-syukur nek disambi melek sedina sewengi ki mang ngoten. Nek rapalane ngeten, Ibu Bumi Bapak Kuwasa, Bapak Adam Ibu Hawa. Lah pinayungan dene Allah, kaki mong nini mong sing momong badan seliraku. Kakang kawah hadi ari-ari, kakang kawah sing tapana satengan juran kasebut Raden Gondokusumo. Adi ari-ari sing tapana pipilawang kasebut Raden Haruman. Sedulurku papat, aku njaluk dayamu, kepengen weruh budidayamu, budekno jiwa ragaku. Lah niku mawon pun menter Mas. Tapi ya kudu enek asile meleke kuwi 7 dina 7 bengi aja caitik aja main-main. Nek nambani lintune ngoten niku Mbah. Nate Mbah. Nambani napa? Iki misale gerah sing rada Parah. nggih Saged wong disantet tiyang mawon saged balekne ya kula. Ngoten. Saged pamenten tiyang ajeng babaran to. Lah saniki lak ten bedan. Lah sian mboten ten dukun bayi. Kalau maranono Mbah Pono. Nggih kula mbene nggih langsung saras. Langsung brodol larene mencolot Jenengan. nggih. Lah nggih duka Mas kula niki. Niku nggih awit riyen ngoten niku nggih jenengan. Mboten Apa wonten lelaku riyen-riyene? enten Mas. 7 wulan berturut-turut kula niki siene. Saderenge saged. Niku lelampah napa? Kok siam Nek napa mboten laku pripun? namung napa melek sedina sewengi, tapi 7 wulan berturut-turut. Niku nek nglampahi ala soro Mas. Lah engko nek wis 7 wulan berturut-turut gol saged kaleksanan to mbeta sapu gerang. Lah nek mbeta sapu gerang niku mboten asal tangklet tiyang kenten alas. Engko nek takoni wong gagal. Lah nek tenalas mboten takoni tiyang, lah niku mboten gagal. Lah jen sampean mbok mlebu omah gak lawange dikancing. Sampean mlebu pengen mlebu omah saged. Ning kula mboten purun soalé kula niki gampang kepepet. Kepepet blonjo Mas terang-terangan ngoten lho. Terus kula wedi awak kula dhewe. Kula mboten purun nglampahi niku. Mboten purun. Nggih. Soalnya tiang niku mboten sepi saking kepepet Mas. Ngoten lho. Atik yoga kula kathah isian 6. Kepepet. Nek kepepet engko ora ketang ora peduli iki engko. Nggih. Ngoten ceritane ngoten niku. Nah, menawi wonten napa ilmu Jawi sing saged diturunaken ten putune kersane ibarate lancar terus saged terhindar napa iki bahaya-bahaya ngoten niku Mbah. Nek pesene yo napa Mbah ten generasi sing nem-nem ngoten niku. Ngoten niku ngeten Mas. Nek mboten pake nggih ta. Nek mboten jodone dadah ngelmu nggih mboten saged pinter ngrajangin mboten cocok. Ngoten ta. Mboten cocok. Ngoten kedah. Niku nggih meguru nggih mboten saged ujug-ujug. Kula niki mboten meguru Mas. Nggih. Namung mawon dipeni ngono. Kowe kudu nglakoni iki. Iki kowe njaluk apa iki ngoten. Oh, ngoten Mbah. Nggih. Terus mboten meguru lah nek meguru lak golek nganu ki engko. Kados nandukno leren meguru ngoten. Kula mboten. Medal saking atine Ki Ambak ngoten. Nek menawi masani weton ngoten niku nggih sae Mbah. Menurut jenengan. Oh nggih, sae malah. Terus kados sampean wetone Setu Wage sawan pasani Setu Wage malah sae niku. Syukur-syukur nek disambi melek sedina sewengi ki mang ngoten. Nggih, nggih. Kalih ngerapal napa ngoten mboten? Mboten usah. Ten usah. Yen nek sampean pas masane weton sampean mesti
ipeni ngantuk ngoten diomongi kowe kudu ngene, kudu ngene ngoten. Terus kados tiang niku napa leres wonten dulur 4, 5 pancet. Lah tera to Mas. Lah sampean hitung. Sampean hitung. Yen dulur 4. Lah meripat bolong loro, kuping loro, irung loro, cangkem. Lah pancer wali udel niku lho. Jang salem. Nggih. Niku lho. Niku. Niku pancen kedah diugemi gitu. Lah nggih. Nggih nek tiyang Jawa diibaratno ana caraka. Nggih nek diwalik terus pundi ngoten. Oh, lah niku ana cara kok diwalik niku keng napa to, Mbah? Lah niku ana caraka nggih nek Datasawala padha jayane monggo bathong lah niku nek diwalik pas nek saged ngapalne apal tenanan. Oh, ngoten. Nggih. Amal ngoten niku. Nggih. Paribasane ngoten. Nggih mpun ngantos Mas, engko wong gak suwi saka kepepet. Nggih. Engko gak salah-salah terus digunakno sing ora-ora. Mboten-mboten. Lah ngono ten lho. Ngen-ngen kula. Lah napa niku wau? Jenengan kan sering napa nggih ibarate nyelametaken tiang-tiang sing disantet terus diwalik ten tiange malih. Nggih. Ngoten niku sing disantet niku rupa napa to, Mbah? Maksude napa? Jopo. Apa paribasane sing dilebetne sampean nggih. Nggih. Lebetne linggis sing medal linggis. Ngoten. Apa linggis sih mboten ageng tapi kono butuh ageng. Ngoten. Nah, niku leres dilebetaken ten weteng-wetenge nggih saged ta. Lho saged. Lah mulan saged medal. Soale kula siyen winginane nggih nembe mawon. Tiange estri. Mbah Bu ten Jakarta. Nggih ta? Nggih. Mbah Bu ten Jakarta disenengi kalih Joko ngrika Jakarta. Nggih. Mboten purun. Lajeng disantet mulih. Krasa nek disantet lara dhek mulih. Mulih nang ngene Pake omong-omong Pake nek dhek arep disenengi wong Jakarta tapi moh. Moh terus lara. Lara ndek omah. Alah ampun dangu en saulan. Lajeng tiyang sepahe muruki kula. Mbah no. Apa? Ndek tulung aku anakku kalau piye? Lah piye? Empuh mari buruh ning Jakarta mulih kok lara. Mati apa urip lah ngoten sing tuwek. Lho, aja ngono kowe aku. Nek gurung titi mantine mati ya urung mati. Ya srono to. Ayo. Kula nyangi ping pindho. Balik ngrika sing 16. Nggih. Dan niku gerake mboten wajar ngoten napa. Nggih, mboten wajar. Kados pripun? Nggih mulak malik wetenge niki Sambatan sakit. sakit. Kados digejroi linggis. Nek menurut jenengan napa wonten isine napa-napa? Lah nggih linggis niki wau. Nggih. Jenengan balekaken ten Tak balekno rono. Mergi entene kula balekne roh jenenge sing ngantem ngoten lho. oleh tiange Nek mboten sumerep mboten mboten saged. Cah wedok ngomong nek jenenge Siki. lah ngoten niku menurut agami Islam kan nggih ya napa leres hitam kudu diwales hitam ngoten napa pripun sih Mbah santet niku Mbah Nggih. Niku namine ngelmu hitam. Nek kanggone agama Islam ora oleh dibalekno kon gua. guys Nggih. Lah kon gua niku isine ya emane-emane diguwak wong kono butuhe teke kono ya balekno ning ngene sing duwe ngoten lho. nggih Paribasane ngoten. lah kersane mboten kenging hal-hal ngoten niku pripun sih Mbah kula kok ajring ya Mboten diguna-guna ngoten niku. Lho, mpun wedi-wedi lah. Pokoke mboten garai nggih mboten diantem ngoten lho. ngoten nggih Nggih. Lho, nek sampean sampai kenekan digarai sampean mriki malih. Nek pokok tasik padha gesange. Tak nengane Mbah Pono. lah nek mboten semerep tiange sinten sing Lah kuwi pripun sing gak roh nek karo jenenge.
kan menduga-duga nggih. Lah, Nang salah sasaran ngoten niku. lah kuwi nek karo jenenge gak iso aku, sepurane nek karo jenenge. Nek karo jenenge iso. Mereka sing duwe si A. Kudu balekna si A. Nek balekna si B apa gelem ya ora gelem. Ngoten lah. Tapi ilmu santet itu berarti nyata. Nyata nggih, nyata. Woi niku lakone dangu Mas. Barang ngoten niku. Nek nglakoni. Terus sing ditulung nggih pundi-pundi nate panjenengan. Nggih. Nek kula dugi warung jahe nggih dugi. Dugi lengkong, sak lereng lengkong nggih dugi. Pundi man sing butuhno ngono, sing butuhno. Pok asalkan selamat. Butuh kula lak selamat. Aku gak nggarai kono ya aja sampai nggarai kene. Kados linggis ngoten niku rupa gaib napa? Ya gaib Mas, gaib. Napa enten linggih sak ipet kok njojoi weteng niku lho. Ya, Ngoten lho. Barange niku wau gedhe digawa ten kubur dibuntel mori niku, linggis. Lah, akhire ndek kono didelok linggise dijukuk wis metu darahe ya. Linggise tinggal berarti wis mlebu, ngoten. ngoten. Nggih. Tiba saged medal getih ngoten niku. Lah ampun jojo e. Oh, nggih. Ngoten nggih berarti. Nggih. Berarti nek pun nembus kulit Nah, KIP linggis menika nggih medal darahe, nggih. Nggih linggis ageng ngoten dibuntel lawon ngono. Mori ngono Mas. Lajeng dipendem ten tengah kuburan. Butuhe lha apa ngono. Terus niki wae ditunggoni dileki. Melek. Oh, ada ritual tertentu, Mbah. Nggih. rituale wonten tertentu ngoten nggih. Heeh, anang. Ngeri Bang ya. Iya. Nek gak tahu-tahu ya ngeri nemen. Damel nangkise mboten wonten ta, Mbah? Kene Enten, Mas. rapalan napa ngoten sing sederhana lah ibaratnya. Enten. Nek rapalane ngeten, Ibu Bumi Bapak Kuwasa, Bapak Adam Ibu Hawa. Lah pinayungan dene Allah. Kaki mong nini mong sing momong badan seliraku. Kakang kawah hadi ari-ari, kakang kawah sing tapana satengan joan kasebut Raden Gondokusumo. Adi ari-ari sing tapana pipilawang kasebut Raden Haruman. Sedulurku papat, aku njaluk dayamu, kepengen weruh budidayamu, budekno jiwa ragaku. Lah niku mawon pun menter Mas. Tapi ya kudu enek asile meleke kuwi 7 dina 7 bengi aja caitik. Main-main. Mboten kok niku wae Alah, rapalan nggih. rapalan tok nggih mboten dugi, Mas. Nggih. Pun saged. Pun saged. Dadi tiyang Jawi nggih mboten oleh ninggal Jawa. Ya. Nggih, Mbah, matur suwun nggih, Mbah. Nggih, Wejangi sami-sami. ilmu sing jarang. Nggih. Angel Mas niku wong niki saged iki mbon sepuh niki ya. Nggih. Mbon nomor 50 gangsal nawi. Nembe ngadeg dados tukang tanduk ya kuwi nandukno wong digawe, wong mantu, wong nyunatno. Dipuruke kula niki. Nggih, Mbah, matur nuwun. Nggih, sami-sami.